lagi keluar-keluar di mana-mana langsung Ya. masuk ring tewu wah ini Husen pilih semennya kita Yakin menang Sen? Menang. Gaya. Pokoknya dine bismillah ae. Padahal yo jago iki balik. Kowe wis nganu latihan durung beberapa hari iki. Latihan sampai 4 kilo tok arek. Nanti Omah ngono. sapa sing latih? Latihan ra ono. Masa? Delok YouTube tau. Delok. Iya. Akhir wes sesuk ya alhamdulillah dari kejadian di Purwodadi ada promotor yang siap melatih saya. Misal iki kowe kalah tetep ono nang kono. Ada. Pokoknya aku besok insya Allah ada di BBS. Kemarin Nglawan sapa urung ngerti mau. belum tahu lawannya siapa. Kalau di Pati besok itu ambil siapa sih yang viral? Emang no pati ono? Ada mau ada. Nonggor. Enggak. Rencana di Kopi Klotok. Kopi klotok. Nah, sama sopir ngomong Diono itu. Oh nganu Didi. Hah? Ali Gondrong. Kowe. Eli. Kowe karo Ali. Eli. Kowe ditantang Ali. Enggak, maksudnya aku dirinya apa di musono Ali. Ning kowe rawan ya. Loh, rek iki jelas padha dilike lho. Ora. Lho Ali ku pel kuat lho. Alah wis go padha aku mbiyen bangunan kerjaku. Saiki dadi. Lah, sing jare tau nyolong gabah itu tenan ora? Ora. Ora. Ali dhuwur lho, Jen. Ali ku dhuwur. Oh, ape wis dhuwur, ambi aku wis padha iki. Tetap saya bapak uni ya. Dari kejadian di sini insya Allah saya alhamdulillah ada yang Ini berarti intinya Husen menantang Mas Ali juga ya? insya Allah ntar kalau tunggu promotor Pati Sopo promotor Pati? yang punya Kopi Klotok. Siap. Nah, siap. Ayo. Arek au.